tapi diempet sih. Maghrib suwe. Oke. Assalamualaikum bolone masih. Piye kabare sampean? Moga-moga kabare sampean apik sehat walafiat, ora ana sing pilek, ora ana sing lara, ora ana sing ngeluh, ora ana sing lindu. Tapi nek ana sing kaya iku mang moga-moga sampean ndang waras. Terus sapa sing ndutang moga-moga ndang lunas. Iki bolo masih di suasana edisi Ramadan. Jadi iki awak dhewe ayo nggawe es engko nggo buka ya. Es nggo buka iki apa nggawe es apa? Ayo nggawe es kopior. Es kopior tapi mudah, ora usah nggo klopo tenan. Engko lak ngene rasane. Kaya apa keseruane nggawe es kopior iki? Pokoke ikuti terus ning Masih Channel. Masih Channel Kopios. Bahannya sing paling penting iki bolo. Agar-agar putih. Wes terserah sama apa enggak agar-agar putih yang merek apa wae. Terus santen bubuk. Yo, dadi gak usah marut, gak usah aneh-aneh ngono iku tanganen didal kabeh kena parut. Terus iki apa jenenge iki biji selasih langsung wae disorno ning kene biji selasihe. Disorno ning gelas. Ngene bolo. Iki kan wis disorone gelas. Terus gulone sak implit to ngene pokoke secukupnya. Nek sampean pengen legi yo ditambahin nek ora yo saithik wae kaya iki. Terus iki bolon tuh. Biji selasihe dikum. Direndem ngene. Gen mekar. Terus didekekne kene sik. Nah, terus iki bolo sing iki mangke ana gulone saithik. Dikeki banyu. Banyune secukupnya wis kira-kira piro ya? 3 gelas blimbing. Gelas sing kaya model blimbing iku bolo ya. Terus ngene. Terus iki lakone. Apa lakone? Agar-agar putih langsung disorno. Iki angel iki. Nah, sorno ngene bolo. Nek gawe agar-agar iku ngene lho, terus diudek-udek ngene. Bariku santene bubuk dikeki siji wae. Ya ngono ya melak diudek-udek misal. Ya. Diudek-udek sampai ikine ora merentel-merentel ngene iki bolone to ya. Diudek-udek. Terus diumpakno ning geni. Diudek aja lali bolo uyahe. Gen rasane gak hambar, gak ngalor, gak ngidul ngono iku.